Monggo Pak Lurah. Pak Lurah pantas badhe tono swanten. Pak Lurah tindak mriki. Monggo nyanyi kula rencangi Pak Lurah. Wilujeng siang. Piyaine halus, Bu. Nggih. Sami nggih Bu, bagusnya kalih kula nggih Pak Lurah. Nggih, monggo Pak Lurah. Nggih, nembe koordinasinya. Nggih, sejatosipun Pak Pancas menika satu liting dengan saya, Bu. Sami-sami dados lurahipun. Menawi Pak Pancas lurah sringin, kula nggih lurah. Lurah ledek-ledek. Pripun sampun? Pak D Karno menawi enten plesete nyuwun pangapunten. Rasa tresno rasa tresno rina wengi embung sliramu telenging hati awite pisan ketemu jroning ati kula rekowo yen nyawang manes sembe bisa gawe tentrem ing atiku apa kang dadi sebabe rino wengi gandrung kapirengku yen nyawang sola pawane bisa gawe impine hatiku wiwit iku hatiku sok ya ora karuan krasa akabang jroning ati kepengenake pinange ya ayo hepo bungae hatiku yen sliramu datyo lagi bagi bangun cukup di ronce-ronce kadung kandruh purnomo iye piye
srame hatiku apa kang dadi sebabe rino wengi kan durung kapiranmu yen nyawan sola pawane gawe bingung rasane wiwit iku atiku rasa ora karuan rasa kabang jone ngati kepengin hake benange hipo bungae hatiku hayang diramu dan yo jadi bagi bang cubuki ronce kono bingung kono sakarepe dhewe Matur nuwun Pak Lurah, alhamdulillah semantenipun saya sanget. Alhamdulillah piyane halus bagus nggih Pak. Kados kula ya Pak. Matur nuwun suka parisuka kados pundi Bapak Pampiro tasih wonten wekdal